Kok ra iso abang-abang tak nganggo botol iki agen abang. Dikene nganggo apa mu? Ambuh rasane kok kaya tambah worong ngene awakku. Gen kapok salahe. Ngomongnya kurang. Walah, Bang. Kok kok dikit apa? Yo. Gua sesuk manuku tapak karena tantone lah. Gen kena panas gen penak. Lu kok malah mati iki piye? Manuk kesayangan no mati. Sis. Oh, manuk. Meh. Tak pakani kok malah mati iki piye? Tak pakani bedino apa masa angin apa piye? Kurang ngomong-ngomong sakte kerek semut sisan. Wis ben lah. Kalau bone kene nggo pajengen. Tentene sesuk ganti manuk neh tuku anyar wae. Ono larang-larang tapi duwite urung ono, tak gablek duit. Perlu aku. Gak mlaku-mlaku sih ah, njaluk Halo. Kenapa toh? Halo jagongan be aku. Oh iya wis, tak jagungan sik. Iso-iso kok. Awakku lho Gus, rasane iso wemeng kabeh mbek rasa-rasa iki. Arep mangkat kerja nyambut gawe kok rasa-rasa kaya ngene iki, arep golek jamu apa arep pecet apa arep kerokan iki rasane. Piye Gus karamu Gus iki rasane Pegel kabeh sak awak. tenan iki rasane. Wis dimbeni jamuru. Ayo mubengi tak ombeni tolangin, rasane kok iso-iso kok jek kok ngene pegel. Ya naone dipecete wae paro. Ayo. Ning ndi ya Gus ya kira? Pijet. Kita wingi aku ngerti ono tukang pijet jenenge Mbah Min. Ning ngene Mbah Men. Nggih. Enak apa ora pijet? Yo ngomongnya iki penak. Oh. Ayo iki lho aku gen semangat nyambut gawe. Apa meh jecer rono wae. Ya kok terke ya Gus ya? Oh iya. Ya. Ya, tak terke ya. Turu no, besok kok turu wae. No. Iya. Ono apa to iki, Mbah? Kita iku kaya ngeget-ngegeti wong lagi turu enak-enak di kaget-kageti arep napa? Ya saurunge ngaputne jebah aku ya ora ngerti nek aku gak ngimpi enak. Iki lho ana kancaku gersah. Awak iki pegel kabeh jarine. Mbah bar kondi ora cerita aku ya ora arti. Lah iya gugah kok ngaget-ngageti wong ra alon-alon mbah ya kaget no. Ndi kancamu kon rene? Niki lho rencang kula. Oh iki Pak Ron iki. Ya wis rene. Monggo. Ayo. Iya Pak Ron.
Wesel kok ngene rasane. Lah mebut apa karo Mbah Men ning kene kok ketae kok ana diperlokke iki. Iki lho, Mbah. Awakku rasane iki lho wegel kabeh. Arep kerja kok awene alas-alasan males. Kira tak pijetke mbek keriki ngono lho, Mbah. Ben rasane penak ngono awake. Endi ndelok? Tak delok lorone. Wah iki kakan bojo iki kakan pekang iki. Malah to, Mbah. Bojo ra gablek kaya kakan bojo. Lha pekang iki wonten mekangkang wong enak kok digoleki kok. Wah kira kuat iki kowe ngatasi. Lah iki piye, Mbah, kondine iki? Ya engko didandani karo Mbah iki ora kuat. Oh, ngono, Mbah. Wong siji ngatasi wong papat kaya kuat. Ngono kuwi kaya dikekne mbae siji-siji ngono kan. Lah iki cara ngobatine iki ning ndi, Mbah? Ya nang kene kok tak kerikane awakmu Oh. masuk angin kakan pekang. Lah iya kuwi, Mbah. Kuwi to. Ya wis Gus iki wangi anu sik. Mbah Men ngewangi gelar kloso iki gen kanggo mijeti karo Pak Ron iki ya. Yo, lha klosane ning ndi? Niki wis ning kene. Ayo. Gelarmu aja ombo-ombo ta Pak Gus kene. Wes kene Pak Ron, mapan kene. Dimas wis dadi Keturunan kene, Mbah. Ya turunan kene mapan kene wah wong kakean pekang ya sing ngene iki awake lara kabeh. tak tegal sih wae ya Mbah ini Joko, Mbah. Ya ning kono sik tak atasane iki Pak Ron. Wes kita kriyane Mbah ya, asik nganteng ya. Mari tenan apa ora ki, Mbah? Wis to percaya mbang gari meneng kaya cangkeman wae lho. Aku Wis ki ora tau kerian, Mbah. Wis ditangani mbae iki ya. Mesti abang-abang wis to. Atiku kok ragu-ragu wedi, Mbah. Wis to karo Mbah iki manut to wis mari-mari wong iki kakean pekang kok. Watale. Bojo ki ra sakake Mbah iki. Kayak siji ngono. Iki lho, Mbah, aku wingi iki keselen mergo angkat-angkat beras rosak iki lho, Mbah. Wingi nek wong mantu iki lho. Kok ra iso abang-abang tak nganggo botol iki agen abang. Aduh, Mbah. Wis to meneng wae kowe iki serasa kakean cangkem iki lho wis ditangani Mbah kok. Ki keryamu nggo apa to, Mbah? Ya iki nganggo biasa nganggo duit to iki. Wah, kowe jarene mau ora krasa ngono ya nyatane ya sambat ngono kok. Sajae kok arep nyiksa aku, Mbah, sampean. Ya ora nyiksa kowe mau jare ngomonge kurang krasa saiki bareng di anu Mbah ya. Anu kelaran. Wes, Abang ora, Mbah, ngene iki. wabang to ya ngene kok ora abang iki. Ki abang ora, Mbah. Wah iki wabange kaya ngene salahe dikeriki kabeh mau ngomong rabang-rabang anggone yo. Buatone gen rasane langsung lirik rene. Piye Gus ki? Wis abang lho, Gus. Wah, abang koyo ngono iki mek dikeri nganggo apa mu? Ambuh rasane kok kaya tambah woro ngene awakku. Gen kapok salahe. Ngomongnya Walah, kurang Mbah. Kok kok begitu to, Mbah? Yo ora aku ora nganggo iki kok. Iki mau kabeh mau ning kene kok. Gayane apa? Lho, kok malah kelaran-kelaran kenapa? Wis to wis penak-penak teko ngomah ya wis ngene iki reaksine karo mbae. Nek bar dipijeti ya wis ngene karo kerikan. Matur nuwun ya, Mbah ya. Ya. Ya wis tak sangoni durung bae. Loh, Ki, ya polisi urung ya matur suwun.
Yuk ya, langsung riyen Iya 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 ya matur nuwun ya ya ya. Wis mari mari ya ya ya. Tapi Baron, tetap di tukang pijet ning kono. Enak apa ora? Penak matamu. Rasane awak kaya diremuk-remuk ngene kok penak. Saya lara yo, Gus. Ya kuwi pertamane ngono, sesuk kok hari ketiga wis penak tenan, plong rasane dhewe. Walah, arep golek penak malah tambah lara kabeh awake.